Mbak Yus. Ya. Mlebu. Lapo? Wis mari iki lho, mari kabeh. Mari kene katen drakin. Sama niki ya apa sih ngenalno arek lanang kok koyo ngono. Kayak ngono ya apa? Areke lho tuwek ngono. Ya Allah, sampai niki umur 35 terus kate njaluk dikenal umur piro? Dewi umur pira sih? 41. Ya Allah Mbak Yus, wong lho tuwek ngono. Atik nyusul aku ngejak malam mingguan tumpakane sepeda motor bontot pisan. Ngenalne ku yo sing arek iku sing ganteng, sing umure iku gak ada toko aku yo sing sekitar di bawah 40 lah. Terus mari ngono iku apa jenenge tumpakane ku ya sing setir bunder, tapi ya ngono setir bunder ojo sing Ayla, rek sing Avanza ta Kijang Innova ngono lho. Mari ngono kerjaane ku sing kantoran, tapi sing manajer ngono lho. Sing wingi ku gak boys belas wis tuwek tumpakane sepeda bontot. Aduh Mbak Yus, Mbak makanya Yus. sampai umur 35 gorong rabi-rabi lah. Wong ancene tipene cek dukure. Misalnya ono koyo ngono ya gak ngarep gelem lah karo sampean. Wis lah Mbak Yus sama nak koncoku sih. Ake pokoknya golekno koyo ngono speke. Sama gak kependel aku ndang rabi ta. Iya, tapi aja dukur-dukur rek. Yo gak dukur iku sedengan Mbak Yus yo. Wis yo pokoke golekno yo. Aku tunggu kabar selanjutnya. Wis yo Mbak Yus yo. Oh, ala yo entenono sampai elek gak nemu koyo ngono. Dah Farida.